ولا نضيع فقد أجر الشيطان وتقدر إليه وعظمني قرباني أهلي وعظمني أهلي فمشاء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. At-Tibyaan faslun ay hada utawi iki iku faslun ala fasal selinci. Ida kana dalem nalikane ana sapa qari. Qari iku wong sing maca Quran. Iku yaqra'u maca sapa qari. Iku yaqra'u maca sapa qari. Masyian hale wong kang pelaku dengan maca Quran karo pelaku. Pamaron uli lewat sapa qari ala komen ing atase kaum maca Quran karo pelaku. Dene sing mbok lewati iki ana wong-wong sik kumpul lungguh-lungguh. Yustahabu mongko disunahake. Yustahabu mongko disunahake apa ayat to ayento megot sapa qari. Megot yo mandeg. Apa ayat to ayento megot dalam arti mandeg sapa qari. Al-qiraata ing maca. Jenengan ketang jenengan iki dalam posisi maca Quran ambek mlakukan ra apa-apa. Terutama ketika napa? Wong haji. Posisi napa kadang ana sing tawaf iki kuping iki macane Al-Qur'an. Maca Quran ambek mlaku. Karena wong tahfidz gen ora nyantuk derese mriki apa. Derese kalih mlaku. Lah momen jenengan iku maca Quran saka kene ning kamar, jebule ning kono mungkin ana wong do kumpul, ngono kuwi nek iso mandeg sik. Mandege kanggo napa? Wa yusallimu lan uluk salam sapa qari. Nah, ikut Mbak. Wa yusallimu lan uluk salam sapa qari. Alaihim ing atase kaum. Iki dileng-eling. Berarti menawi jenengan maca Quran nggih laku kok jenengan nglewati wong sing do kumpul maca Qurane mandeg sik kanggo nglorohi. Nah, cuma nglorohine rupane uluk salam. Ya Qurane mandeg sik. Assalamualaikum Pak, Assalamualaikum Bu, derek langkung. Ora salam yo nyuwun sewu amin. Amin. Derek langkung. Intinya napa walaupun jenengan maca Quran tetap ketika melewati orang banyak kon mengedepankan sopan santun. Ya wong ora maca Quran jenengan tetap sopan santun, jangan nak lewati wong akeh. Permisi, nyuwun sewu, maaf, amin, amin, derek langkung. Penake sing pundi utawa assalamualaikum, nyuwun sewu, badhe derek lewat. Nah, minimal niku janjane nggih mengedepankan apa mau sopan santun. Alaihi pengatasi kaum. Sumaya jiuli baleni sapa qari. Lah kok nak wis kelewatan ilal qiraati maring maca. Nah kok nak wis kelewati iki nek arep diteruske meneh mboten napa. Walau ada lan lamun baleni sapa qari. Walau adalah lamun meleni sapa qari at-ta'awudha ing maca ta'awud. Nah iso ora langsung disambung. Misalkan dengan alif lam mim dalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Monggo amit-amit derek langkung. Nah, wis lewat, ojo langsung disambung. Diawali kanggo napa neh?
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaika 'ala hudan mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kamane ngoten nggih. Karena mongko ana apa lau ada iku hasanan bagus. Iku hasanan bagus. Minimal dengan ngerti tanpa dengan posisi maca Quran tetap kon ngajeni orang lain. Walau kana lan lamun ana sapa kore iku yakroku maca sapa kore jar lisan hali lungguh. Tapi dengan saiki maca Quran posisi lungguh pamaromuli lewat ala ghairihi alaihi ing atase kore sapa ghairuhu liyane kore. Jangan maca Quran jenengan sing lungguh tapi jebule terus ning ngarepmu ana wong sing lewat sing maca sing lungguh sing apa sing maca Quran. Posisi jenengan lungguh ngeten iki terus ning ngarepmu gek maca Quran ning ngarepmu ana wong lewat kudu piye? Fakot kola muli teman-teman jawab ngucap sapa al-imamu imam Abul Hasani hiyo Abul Hasan al-wahidi kang bangsa wahidi al-aula utawi kang luwih utama iku tanpus salami ninggal salam alal qori'i ing atase wong kang maca. Lah nek kaya ngono kuwi nek wong lungguh jenengan sing lewat kan ngadeg sing kudu ngeki salam sing seharusnya sing apa sing lewat sing ngadeg. Tapi mergo sing dilewati mau wong sing maca Quran nah ora kudu diparingi salam. Alasane apa? Listigholihi krono ketungkule kore bitilawati kelawan maca. Jenengan nak lewati ana wong lungguh ya maca Quran wis toke. Jenengan ora usah kei uluk salam. Mergane napa enggak keganggu. Wis gen njuk ketungkul kek maca Quran. Kala ngucap sapa Abdul Hasan fa in salama nuli lamun uluk salam alaihi ing atase kore. Tapi nak pas posisi lungguh ana sing uluk salam sapa insanon menungso kafa mongko nyukupi bu ing kore apa aradu jawabi salam bil isyarati kelawan isyarat. Nah jangan posisi maca Quran tau dileleh kok ana wong sing uluk salam posisi maca Qurannya dalam keadaan apa? Lungguh. Jawabane jenengan ora kudu dijawab waalaikumsalam, dijawab nganggo napa? Isyarat. Isyarat iki mantuk. Misalkan umi maca Quran, ya jenengan lewat. Ora salam mboten napa-napa, tapi menawi jenengan uluk salam, umi tidak berkewajiban menjawab dengan mulut. Bisa menjawab dengan apa? Isyarat. Isyaratnya napa biasanya? Nah, mantuk berarti yo salammu tak terima. Maksudnya ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngucap sapa Abdul Hasan fa in arada nuli lamun ngarepake sapa kore arada ing jawab salam bilafzi kelawan ucapan roda mongko jawab sapa kore ing salam
dijawabi nggawa lambe ya kena, dijawabi nggawa isyarat nggih mboten napa. Wis pokoke piye nek sekirane mbok jawabi nganggo lambe kok ganggu maca Qur'anmu ya dijawabi ngagem isyarat. Sumasta nafa nuli ngawiti sapa qori al isti'adzata ing maca ta'awudz wa awada lan baleni sapa qori ya wa awada lan baleni sapa qori at-tilawata ing maca. Tapi nak jenengan mau jawabi nganggo pengucap mengko nak arep nyambung ayat meneh diawali karo ta'awudz. Jadi padha nak jenengan ora pengen mengko maca ta'awudz ya cukup dikai napa dengan isyarat. Mengko nak jenengan assalamualaikum jenengan kok jawabi nganggo lambe waalaikumsalam. Engko terus napa? Nak arep mulai ngaji meneh diawali dengan ta'awudz. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadzal ladzi utawi ikilah kaul atau pendapat. Wa hadzal ladzi utawi ikilah kaul atau pendapat. Iku qala kang ngucapake sapa Abdul Hasan. Qala kang ngucapake sapa Abdul Hasan. Ing alladzi iku dhaifun dhaif. Teman pendapatnya Hasan ini mau dhaif. Wa dhahiru utawi pendapat kang kuat. Wa dhahiru utawi pendapat kang kuat. Iku wujubur raddi wajib jawab salam. Bilafzi kelawan pengucap. Tapi di antara jawab salam dengan isyarat atau dengan lambe lebih utama jawabi dengan yang pakai lambe. Mergo napa? Raddus salami wajibun. Jawabi salam kuwi wajib. Fakot kolan nuli temen ngucap berpendapat sama sopo ashabuna piro-piro sahabat kita ida salama ing dalem nalikane uluk salam sopo ada filu wong kang klebu yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat. Saiki piye ana wong wayah salat Jumat wis tumata halal khutbati ing dalem tingkah khutbah khotib wis khutbah jenengan teko keri belajar dikira-kira kemendel kira mlebu masjid salam ono sok ngoten mboten nang mungkin kan tau Jumatan biasanya do salam ra mlebu masjid nang keri jenengan kan final akhirin kok biasane praktek ngono mboten. Dan ini ono imam utawa khotib ge khotbah jenengan teko keri assalamualaikum ngene salam karo khotib wa kulna lan ngucap sapa kita al insatu ing lafaz insatu al insatu utawi nengklengake itu ya mendengarkan dengan memperhatikan iku sunnatun sunnah. Jadi nek ana wong ge khotbah kok dikei salam dijawab apa ora nek iku nengklengake sing jawab ora kudu sing khotbah sing jawab iso uga sing padha Jumatane. Nengklengake itu sunnah wajib mongko wajib. Apa rodus salami jawabi salam. Berarti kita mau ayat Jumatan. Misalkan ono wong mlebu terus kalau salam assalamualaikum
jenengan sing krungu wajib jawabi napa nak mriki, wajib jawabi wa alaikum salam. Kenapa? Mendengarkan khotbah neng klengane wis sunah, tapi jawabi salam wajib. Sunnah kalau wajib dahulukan mana? Dahulukan yang wajib. Tapi nak mriki ora umum ya malah jenengan dipentelengi dilipuk wong sak pirang. Rak percaya jajal sesuk ya dengan Jumatan keri assalamualaikum. Nah, mesti wong melingok memburi kabeh. Ya napa boten? Kira-kira piye napa boten? Oke, wong ora umum. Ala asohi ing atase pendapat ala asohil wajhaini ing atase luwih sohehe dua pendapat. Ala asohil wajhaini ing atase luwih sohehe dua pendapat. Cepat itu ya pasti pertentangan. Daripada jenengan menimbulkan pertentangan pentelengi wong akeh ya wis toko keri kok gajah ya. Toko keri ya wis nek iso yo meneng anteng terus golek panggonan. Pokoknya toko keri dadak sunatal tahiyatal masjid gaya toko keri kok dadak tahiyatal masjid. Fa idza qalu lina mucap lamun mucap sapa ashabuna. Fa idza qalu li ing dalem nalikane ngucap sapa ashabuna hada utawi wajib raddu salam. Hada utawi wajib raddu salam iku fi halil khutbati. Jawab salam fi halil khutbati ing dalem tingkah khutbah saat ada khutbah ma'ahtilafi sertane pasulayan fi wujubil insati ing dalem wajibe nengklengake ing dalem wajibe nengklengake wa tahrimil kalami lan harame ngomong. Maka terjadi perbedaan pendapat ketika khutbah kuwi kan larangan untuk berbicara dan nopo kewajiban untuk mendengarkan. Itu antarane tak rungokke apa tak jawabi. Jawabi itu bagian dari berbicara. Nah, yang menjadi pertentangannya ngono. Iki salah kuwi wajib, ya toh. Tapi ngrungokke khotbah kuwi ya wajib kudu dirungokke. Tur ora entuk omong. Lah jawab salam ketawa wujude waalaikumsalam itu bagian dari berbicara. Wa fi halil qiraati fa fi halil qiraati nuli ing dalem tingkah maca utawi keadaan membaca fa fi halil qiraati nuli ing dalem tingkah maca allati ya qiraah layah rumukan ora haram fiha ing dalem allati bil isma'i kelawan isma ulama. Ya kita khotbah iki nek iso kon ngrungokke tapi ngomong itu bukan sampai pada keharaman. Ora sampai haram. Nah, sampai haram kan padha karo Jumatane ora sah. Nah ana wong ngomong iku aula luwe utama. Ma'a anna radda salami sak temene jawab salam iku wajibun wajib bil jumlati kelawan gemblengan atau bahasa saiki yo sekabeh ane juni persal wong utawi Allah iku a'lamu luwih ngerti sapa Allah wa amaliza atau syalan anapun ing dalem nalikane wali kuwi ana wali fi halil qiraati ing dalem tingkah maca. Jangan cek maca Quran ana kancamu wahyi fa innahu mongko setuhune kelakuan iku yustahabu den sunahake
apa ayaku layen to ngucap sapa qari dengan maca Quran kancaku meriang wahing. Nah maca Quranku kudu piye? Nah dengan mandeg sik jawabi ya wahing lho ya ora watuk. Iso bedake watuk karo wahing apa mboten? Ya nak watuk itu jelas penyakit, tapi nak wahing itu tanda-tanda penyakit. Meh ning flu, apa ning batuk. Lah iku makanya kudu didongake. Apa ayaku layan ngucap sapa qari alhamdulillah alhamdulillah wa kadalan kaya mengkono yustahabu. Laukana lamun ana sapa qari iku fi sholati ing dalem salat walau atosyalan lamun wahing aja warnane watuk lho beda walau atosalan lamun wahing sapa wae ruhu liyane qari. Oh sing pertama ki sing wahing sing maca maksudnya jenengan maca Quran kok terus jenengan wahing jenengan tetep sunah maca napa alhamdulillah mandeg sik kuwi maca apa alhamdulillah. Saiki wakanda walau atos salan lamun wahing sapa wae liyane qari. Dadi sing wahing sak liyane sing maca wong liya wa hale utawi qari iku yakroku maca sapa qari fi ghairi sholati ing dalem sakliyane salat wa qala lan ngucap sapa ghairuhu dengan ki maca Quran mau ana wong krungu kancamu wahing posisine jenengan ora pas salat kok sing wahing kok muni alhamdulillah alhamdulillah yustahabbu mongko den sunahake lil qari kedue wong kang maca apa ayu syamita ing yen tondongake sapa qari hu ing wairuhu. Dadi jenengan besok umpama dengan darus Quran kok ana wong wahing tandani wahinge suwun. Nah misalkan tandani wahing kabeh. Nah, tapi syaratnya tadari muni apa? Alhamdulillah. Apa dhewe muni apa? Ya hamdulillah, dhewe muni ya di umullah. Kudu didongake. Kaya kulo nuli ngucap sapa qari. Nah iki. Syaratnya muni alhamdulillah terus maca yarhamu Allah yarhamu Allah. Terus jawab apa? Ya di Allah yarhamu mukulasi ka ing sira sapa Allah Gusti Allah sing wahing muni alhamdulillah awake dhewe muni yarhamu Allah sing wahing jawabi yahdi Allah wa sami'a lan lamun krungu sapa qari. Ana meneh ana wong maca Quran krungu al-mu'adzina ing wong kang adzan kotoa mongko mekon yo mandeg sapa qari al-qira'ata ing maca dengan terus Quran kok ana adzan bon najine dilereni utawa mandeg di dise wa ajaba jawabi sapa qari mergone napa duwe kewajiban jawabihu ing muadzin bimuta apa niku bimutabaatihi kelawan anut muadzin jawabi adzan kan menut muadzin muni Allahu akbar dengan Allahu akbar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu alla ilaha illallah fi alfazil adzani ing dalem pira-pira lafate adzan wal iqamati lan iqamah. Begitu juga mungkin jenengan arep jamaah deres Quran tapi nek wis arep iqamati jenengan mandeg sik jawabi lafat
koma. Sumaya udu nuli baleni sapa kore ilang qiraatihi maring macane kore. Nah wis bar jawab adzan utawa qomat ya terus napa lanjutkan maca meneh. Wa hadza utawi ikilah qatul qiraah dure. Wa hadza utawi ikilah qatul qiraah iku muttafaqun den sepakati apa alaihi ing atase hadza inda ashabina mungguwe sahabat kita. Wallahu a'lam bishawab wal Assalamualaikum.